Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وعاد لنا ببركاته وأنذر علينا غوص كرامته آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu mata waradat al-waridatu mata waradat ing dalam semangsane tumeka apa al-waridatu piro-piro warid warid niku hidayah utawi nur al-ilahiyati kang bungso al-ilahiyatu kang bungso ilahi alika ing atase sira padamat mengko dadi rusak apa al awa itu piro-piro kebiasaan alika ing atase sira kaya dene innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Artosipun jadi ketika warid itu datang, warid niku an-nur nurul hidayah, jadi nuripun Gusti Allah sing wujudnya hidayah niku warid. Ketika warid itu datang kepadamu maka akan merusak semua kebiasaan jelekmu. Jadi seperti rusaknya ketika seorang raja rombongan raja niku teko ning ngene desa bubrah kabeh. Rombongane presiden kok teko. Dalan niku aturane malih dadi bubrah, Pak. Sing asale awake dhewe sak wayah-wayah oleh mlaku cegat mandek kabeh. Ratan sing biasane rame dadi sepi. Jenengan turu rene wong mlindes. Niku lek raja teko. Lah warid niku ibarate nggih niku wau. Jenengan fahami dhisik warid menika
nur sing wujude rupa hidayah. Lek atine awake dhewe niku diparingi kali Gusti Allah tekone warid kebiasaan-kebiasaan elek niku ujug-ujug ilang, Pak. Dan ini jenengan kok cintai kebiasaan elek rung ilang-ilang niki warite rung teko-teko, Pak. Lah napa Gusti Allah maringi warit ning gene awake dhewe, ning gene makhluk, ning gene manungsa? Tujuane napa? Innama awrada alikal warid litakuna bihi alaihi waridan. Dadi Gusti Allah nekakne ning gene manungsa utawi awakmu warit niku tujuane napa? Ya ben iso teko. Karena awal ide ini gak nang teko-teko nggone Gusti Allah. Sebabnya nopo, Pak? Sebabnya kegandolan kebiasaan-kebiasaan jelek ning gene awal ide ini. Jenengan nopo kok orang nang teko neko usul ning gene Allah. Jane ya ono ya ini juk sini ya salat. Kadang-kadang juk cilik ya wis nang pondok, Pak. Lho kok ora teko-teko napa sebabe? Karena kebiasaan-kebiasaan jelek itu belum berhenti. Lah sing ngerti kebiasaan elek ya awake dhewe. Lah nek awake dhewe dalu niki jalan gale mawon. Jadi kemaksiatan ini lek dipikir dadi barang sing lembut banget sing dadekne atine awake dhewe maksiat niku kathah sanget. Langsung kula contohaken kemawon. Lek wong niku dipari warid kali Gusti Allah, Pak. Niku alamate biasane langsung arep diangkat dadi wali, Pak. Allahumma amin. Kok guyu tok jeneng. Salah setunggalipun tabi'in mboten mawon. Sing masyhur hikayah riwayatipun. Dadi sing jenenge tabi'in niku enten naminipun Muhammad Fudzal bin Ayyad. Niku cah nom nom wakal, jangan mangkel yang buatan percatus jenengan buka dan gini mbak Google niko riwayat Fudzal bin Ayyad niku tabi'in nakali pun buatan mekakat, Pak. Pokoknya bumbungnya niku maling. Jadi lihat cara awal dhewe cik mending jene, Pak. Jadi ora maling, ora nyolong, ora ngerampok, mboten. Niki maling. Sampai niku Fudzal bin Ayyad niku lek nyolong, lek ngerampok niku dhewe, Pak, mboten nate rombongan. Kranten napa? Cukup Fudzal bin Ayyad. Enten rombongan kafilah dugi. Niku lek sing teko sing njaluk niku Fudzal bin Ayyad langsung diweni mawon, Pak. Timbangane mati. Wah, terkenal sadis. Cara lek ning Jakarta yo sing lagi tas tobat niku sinten, Pak? Wahir kules ngoten. Wah, niku nyawane 70 jerih. Lah kowe iso Hercules iso dadi wali, Pak, niku mangke lek memang lek tenanan lek tobat lho nggih. Tapi ya lek delok kaya ngoten niku iso dadi tobat niku nggih luar biasa.
jadi bukan bin ayat meniko yang saya bu. Jadi gawean yang mulanya kapan nenek uang kafilah seorang pedagang rombongan badi lewat bulaan sing dikuasai Fudel bin Iyad meniko. Niku ngenteni isu pak. Berapa di lewat meniku lek mboten waktu awan utawa isu. Jadi salah siji dino niku ngoten niku. Dadi delalah. Dadi Fudel bin Iyad niku lak critane ngeten pak tobaté niku lumayan pak. Warite niku tekone niku lumayan napa. Fudel bin Iyad niku demen kalih wong wedok. Delalah sing didemen niku wong wedok sing salihah. Lho niku nek arep dadi apik niku ngoten. Mboten kaya saiki. Anu. Dadi Fudel bin Iyad mawon niku wong elek tapi delalah duwe demenan salihah. Wong saiki ketoke apik kok demenane ora patah saleh lagi iki. Niki mulane dipertanyakan ngoten niku. Akhiripun dhuwur men karo wong sing wedok salihah niku wau. Lah karepe bengi-bengi niku pengen nginceng, Pak. Nang omahe niku mulai ondo. Ngono. Ya pengen nyawang ngoten lah jaman sono kaya mboten enten HP yo. Arep video callan yo ora iso. Akhirnya pun munggah menek lah dadaan pas wayah cah wedok kalau wau niku ndres. Dadi pas wayah ndres sing diwaca ayate alam yakni ngaten. Dadi antakhsha qulubuhum bi dzikrillah niku. Dadi pas wayah ayat menika Fudel menika niku mirengne langsung lemes kok bias mboten saged napa-napa. Mandhep ing ondo niku ndoprok langsung ngoten niku. Mergo-mergo mirengne ayat menika. Jenengan wis bolak-balik tak wacane kul huwa rubbinas wa fala konis belecek bedesa lek tadi iki. Wiridane niku bendina ya ukalati marra ala qaryatin wa ya khawiyatun ala urusiha. Ngoten bendina wiridane ya zaballahu zaballahu binuri madara kaum fi dhulumati la yusirun summum bukmun hum yufahum la yarjiun afa hasibatum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaila turja'un وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ لَا يُبْصِرُونَ يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ إِنِ اسْتَطَعْتُمْ أَنْ تَنْفُذُوا مِنْ أَقْطَارِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَانْفُذُوا لَا تَنْفُذُونَ إِلَّا بِسُلْطَانٍ. Iku janjane tinggi nyuwuki ngoten niku. Lah jenengan blabre tak wacane kuwi wis. Sip mlili ayo ngene iki. Iki sing maca sing ora patek genah apa memang setane terlalu kuat lah ngoten. Ya iso loro-lorone, Pak. Mungkin sing maca sing nyuwuk niku ora patek rasa suwane. Ya iso mungkin setane ke rusak kan ngoten. Lha ing atase Fudel bin Iyad jangan tengi mawon diwacane alam yakni lil ladina dan antak sya'akulu buhum bidhikrillah niku langsung lempoh Pak. Jenengan diwacane sak Quran utuh lho. Jaron jenengan ene wong itu wayu deres maca Quran jenengan sakit Pak lempoh Pak. Kaya Sayyidina Umar lak ngoten to. Wis gowo pedang badhe dipun tuntut wong adine dhewe arep dipateni niku lho Pak. Niku gara-gara nyuwun sewu. Pas wayah deres Al-Qur'an niku langsung pedange dawa. Niki jenenge pas warid niku teko. Akhire temen niku dipun dawahaken adamat al-awaid 'alaika. Maka rusaklah semua kebiasaan-kebiasaan itu.
niku nyekel pedang arep biaco niku mudi wacane kok niku iso kepleh wae lemes. Niku lek pas warite teko, mulane lek warit niku dugi. Wis to uwong badhe dinapakne mohon bos to. Insyaallah ngene wae dibarengi kali nur hidayahipun Gusti Allah mlebu ning ati. Bleng. Wis rasa dadak disuwuk, rasa dadak dituturi, Pak. Langsung taubatan nasuh. Jenengan ben minggu niku yo ngaji lho, Pak. Kewis pirang tahun, Pak ya. Kok ora warit-warit niki terus. Lah ngaten, Pak. Jadi walhasil akhirnya pun Fudel bin Iyad menikah masa pun dobrok niku wau, Pak. Melampah niku merangkang lho, pari bahasanya merangkang nyiup nenggone omah-omahan dadaan yang juru omah-omah niku enten kafilah rombongan pedagang ngoten niku delik temriku niku krono nopo wedi karo Fudel bin Iyad. Terus akhirnya sing jenenge rombongan iku wau niku rasane ayo to ndang budha wis meisu iki ojo se iki bahaya mene awake dhewe petuk Fudel wis wa salam niku kok Fudel niku ndoprok nang andinge niku Pak. Tapi pun king warit punan Pak. Mulane wong wis kena warit ora bahaya Pak. Wis awake dhewe rung oleh warit iku ala sing bahaya ndrawasi ndrawasi. Wis kudu berat ngono iki. Nggih, Pak, kudu ucul ngono, Pak. Akhiripun Fudel bin Iyad menika ngomongi nang gone kabeh wis budhal lho, tak jamin. Mboten, Pak. Ajir kula kalian wan Pak Fudel niku mangke lha ya kula wis ra sida dagangan mengko malah pecah ngono. Gak, aku kilo Fudel bin Iyad. Oh yo ora percaya. Wong Fudel bin Iyad iki brangasan kok terus trimo potongane kaya ngoten nglimpu kaya. Wis mboten ngapusi jenengan ngoten. Akhiripun saking hebate Fudel bin Iyad menika tobat niku kranten warite sampun niku diparingaken kali Allah temane Fudel. Walhasil Fudel bin Iyad niku dadi seorang ngaten mutasawwifun mutahaqqiqun. Akhire duwe murid iku dadi ulama gede, Pak. Cara duwe murid dadi kiai-kiai gede kabeh. Niki lho. Niki barokah sinten? Barokah preman nakal tobat niku wau. Iso duwe santri niku santri dadi kiai kabeh, Pak. Termasuk Imam Syafi'i menika muridé Fudel bin Iyad. Kaya nopo? Lepas aku ki ora ndek ngrampok ki ora ndek nyolong ra ndek ngene duwe murid wis belas ra sing dadi kiai ngono. Apa meneh kok wali ngoten lho. Kiai mau ora malah mboten kok. Asale mbiyen beneh lho, mosok mbegune aku malah rumet. Jadi kula niku yo ngrai ta dhewe kula. Sing luput ki aku apa ya sing murite. Lah yo ngoten niku. Lah ben teko rene ki waras lho. Lah mosok melu ngaji aku malah dadi ruwet iki. Lah mumpung dadi ben iya niku lho. Dadi preman dadi kiai duwe murid. Muridnya dadi ulama gede kabeh. Muridnya dadi wali-wali kabeh. Lah ngene sing tersinggung lak kula to. Kula ya ora nate mreman ya ora nate dadi rampok, ora nate napa-napa lho. Ndek murid sita kok ora nate sing dadi kiai, dadi wali napa maneh. Malah mulai bisa jadi ruwet kayak gini.
Kita ora judul berguru nang aku. Apa yang ngono? Muridnya malah ngoten mang. Jadi kita ini jadi rajudu berguru nenggulong. Lain apa sebabnya? Lain berarti wali-wali pak. Wali murid itu yura. Lain santri sampai tumpah itu rapa yurabi. Ini wali murid lah yura. Nah ini penting. Warid menikah penting. Lah ini jadi lepas wayah uang ini dipun paringi warid, akhirnya ini halat al hidayah qalban nasitat lil ibadat awal adau. Jadi lek warid niku sampun dilebet nih, jadi hidayah mlebu nang jerone ati pak. Jadi nasitat, jadi terengginas niku napa pak? Iya seru wakep ngibadah ini malah gak kerasa pak dindek ini gak kena uwes turu mboten kalau mboten ngantuk jadi ngoten iku jadi ini pak jadi pun mboten nalar male pun lu santri malah dindek lho ojo melai turu ngono iki malah mboten kula mboten ngantuk. Tenan nggih mboten. Santri iki sampe salat ae ngono. Tindek lereno aja salat terus. Ngono. Niki lek oleh wa. Dene kula malah mboten ngentek kok nggugah angel e pamanan, Pak. Lek seruwet. Ya Allah, orang kok iki melek sing suwi buat kok turune sing suwi. Masya Allah, kok sholat betul, sholat sunnah betul. Sepuluh tahun ini mau ngitung kok, bebes. Wih, lek ngelah ni aku cuma teman-teman tu ya. Jadi ni aku murid pulau lek ngoten ni aku pedar, wih ngelah ni aku teman. Lan gitu pak. Dadi lek wong niku oleh hidayah oleh warid kala wau ngaten dadi halat al hidayah qalban nasitat lil ibadah. Dadi sawek. Kebiasaan-kebiasaan awan niku dadi ilang. Ngaten. Lisan sing kene senengane nyuwun sewu cerawak ngoten kuwi namung mental. Lisane sing andi miso, wiridane niku umur miso. Ngene justru ya mandek dhewe. Sing asale mbiyen senengane begadangan ngoten justru ya wis mboten. Niku jenenge napa? Hadamat al-awaid walik. Kebiasaan-kebiasaan yang tidak baik itu menjadi berhenti. Sing asale ngamukan ngoten ku malih yoga. Nah niku warid nu ngoten menika. Nah warid niku nggih nyuwun sewu. Ya ana kalane memang kali Gusti Allah menika ujug-ujug diparingne ten kene makhluke. Kaya dene Fudel bin Iyad kalau wau seorang perampok ujug-ujug oleh warid niku nggih enten. Tapi sing rata-rata warid niku kudu diikhtiari. Nanti kula jenengan sedaya aja goleki warid sing kaya Imam Fudel bin Iyad aja. Aja goleki warid kaya Sunan Kalijaga. Pada saat ketemu harus Sunan Bonang ngaten tobat langsung nenggini Sunan Bonang beguru. Niki warid. Lah lek kang ngene awake dhek warid menika kudu disuwun. Lah mulane ukurane warid ngaten al waridatu min haisul aurat. Faman lam yakun lahu wiridun
fi dhahirihi lam yakun lahu waridun fi sarairihi. Jadi ukurane warite menungso menika diukur saking apa? Aurate. Wiridan wiridane. Malam yakun lahu itu sapa wong ngiran duwe wiridan lahiriyae ya lam yakun lahu waridun fi sarairihi. Lek wong ra duwe zikir gak duwe ajekan keistiqoman wiridan, Pak. Atine kotong, Pak. Lane ukuran warite menungso menika diukur sangka akeh didike lek wiridan. Jadi mana kulon jenazah daya ini ku orang metu asrore, orang metu rahasiane, orang metu sirine. Ini ku sebabnya nopo, ya ga istiqomah lek zikir, lek wiridan. Lain jenengan ga lek piyambak, selama ini sing jenengan istiqomah ini nopo. Cara Gusti Allah maringi sarana-sarana thariqah untuk menurunkan warid menika. Contoh, wong menempuh jalan warid ben amri warid diparing nikalih Allah nang awake dhewe. Enek wong niku senengane mur salat mawon niku enten dadi wali ni Gusti Allah mur salat ini. Enek yang menempuh jalur napa? Gusti Allah maringi salat napa sing nomor loro poso. Lah iki ada yang menempuh jalur poso mawon. Akhirnya sampai warite Gusti Allah niku diturunin ning awake dhewe. Utawa gawe jalur sing nomor telu zakat. Zakat niku berarti sedekah. Lek sedekah ya aja separo-separo, setengah-setengah. Lek jenengan gawe thariqah, aku tak nyedek Gusti Allah gawe jalur sedekah. Ya wis, berarti sedekah sing dipolne. Sholatnya biasa, posone biasa, sedekah itu medek nih. Sampai warid menika iso teko ning ngene awake dhewe. Lah ketoke telu niki pundi Pak sing ketoke? Poso ora. Salat ora. Sedekah apa maneh lagi. Lah ngono kok terus arep nyadok kita aku sudah di wali arep niku. Wali opo? Itu lho Pak. Nah, sing paling ending jenengan sing pundi nih kita Pak? Kok abut kabeh. Lah jenengan diajak wiridan zikir, ya wis. Saiki seminggu pisan sih jawiritan. Yo awal-awale memang yo abot, wong terakhir perkara niku arep memulai suatu kebaikan niku mesti abot, Pak. Gak enak perkara apik kok wiwitane enteng niku mboten enteng, Pak. Karep jumuk warid kok enteng niku mboten wonten, Pak. Karep jumuk emas niku yo abot. Badhe golek mutiara ya abot. Lek golek gragal ora usah silem, Pak, ngono. Jenengan merem nemu gragal, Pak. Ora ngandel ndang brangkang omriku langsung cek gragal, Pak. Tapi lek jenengan arep pengin golek mutiara, Pak. Kudu slulup dhisik ning gone telenge segara. Abot. Panjenengan nek pengin golek emas kudu ngebur dhisik gunung, Pak. Mboten mawon ya ora ujug-ujug dadi emas. Diayak diolah, jlimet sangat, Pak. Lah niki mlane wong perkara donya sing ketok mawon digoleki carane nggih rumit. Nopo meneh warid sing diparingne, hidayah sing bakal diparingne men Allah ning ngene awake dhewe. Kok ora jenengan suwun, ora jenengan goleki terus arek ketemu pirang perkara. Trimo disambi rokak-rokokan.
melek-melekan ngoten niku jugang jagung jugang jagung terus mbok menawa sesuk dadi wali wali mbahmu jadi para wali-wali niku men lakone balakone awak niku sampe guru ngoten mata niku cekung sampean ya Allah mriyut ngoten niku niku lakone biyen akhire sasampunipun warid diparingi kali Allah tiang kalau sampun wusul teko ning ngene Gusti Allah iki dadi menungso malih mutahaqqiqun cara istilah derajat-derajat yang ngoten niku mbane enten derajat-derajat teko wusul ning ngene Gusti Allah niku enten mulai abid enten asyikin enten mutakhalliq enten napa niku muwahhid enten mutahaqqiq niku mangke iso teko wusul lek wong ngoten niku mangke lek sampun iso mutahaqqiq niku niku sampun balik malih wae ya biasa ya serangung karo tangga ya kadang ya gak ketok ya ngarit ya kadang ya kerja nang pasar niku sampun mutahaqqiq wali sing sampun ngoten niku pun biasa kadang ya seneng warung bareng ngoten niku ya. Lan jenengan nerone lakon-lakone enek wali ke turut warung aku lah ya nang warung. Ora nerone kurune biyen, ora nerone meleke biyen, ora nerone rekosane biyen. Sing jenengan terone namung marunge. Niki kata lho lare nem-nem sing belajar ngono, belajar dadi wali. Akhirnya yang ngoten niku terus guyu banter cekakaan. Terus sing bengi melek, rumah sane melek bengi iki termasuk ibadah ngono. Terus bareng kuwi subuh mbuh engko jam pira. Ngene iki wis petitra-petiti rumah sane arep dadi. Kuwi ta sampe dina kiamat iso dadi wali. Orang rokoknya untung kalau kok wali jadi kapan enten nopo-nopo ini aku dilakukan di sini yang burine lakonnya biyan ini biye oh coba dilakukan saya gini kok dilakukan jalan jenengan enten uang sukses ini cah nom-nom ini enak uang sing sukses oh jembat delok saiki dong kok penak men kerja ngono kok oleh duit delok dhisik men perjalananane piye lho santri saat niki lho kadang-kadang lek nyimpulne kiai ya sok kleru lho Pak wong kiai iki lho lungga-lungguh ae dijamin karo Gusti Allah rezekine ya akeh duite ya akeh lho rumangsane terus kowe melu lungga-lungguh engko sok bakale rezekimu ya akeh ya kere tenan niku lah nyawangi lek kiai kowe lungga-lungguh saiki lungga-lungguh lho rumangsamu biyen direwangi slulup direwangi rono-rono kok niki kada sanggup kula ngilene santri-santri pundi-pundi paning Pak akhirnya kalau tinggal ini terbunyi-bunyi ngoten, masa wis mulai nih, alam yaiku kilo, ngono tengah tengok neng dalam mobil api kok ngono, bamu kuy, niki kada loh pambutan santri beriki, ngoten loh pambutan santri beriki, santri beriki kenal dia ini, mungkin ya ini terus sawah santri ini sare loh pak. Niku jan jos nenek, jadi kan si kalah dhuwur derajate kiai nenek si kalah dhuwur pak. Tawakale kan si tawakal santri nih. Mulu nih kiai wah kedunyan. Isu-isu wis turut sawah nih. Eh mbulas. Eh sangel di santri wali wis. Tentu ngaten mah. Mulane sawangen
nemburi. Jadi latar belakangnya, perjalanannya. Nah ini kula niku kapan mirsani seneng kula niku hikayah-hikayah para ulama-ulama. Ngoten niku seneng kula niku. Napa? Ya paling mboten kula nggih referensi. Aku pengin lah ora iso plek minimal engko enek sing ngembet-ngembet sing tak tirokne lah minimal. Ngoten. Lah ne aja sampe awake dhewe mboten gadah wirid, Pak. Ini sing rawon itu ya enak sing randi wirid belas itu wis tuwe randi wiridan wis bahaya Pak kodong Pak apa mana kok terima sing salat bari pencing nih kok Pak keke opong terus alasannya jerene nyun sewu wiridan itu urane tuntunane uang lah hati ini bosok ya sengotan aku bosok mahwan ya sengotan. Ini hati-hati Pak. Mulai dawuh pun ulama enten. Jadi kalau Syekh Abdurrahman bin Muhammad ni dawuh enten. Jadi man lam yakun lahu wiridun fahuwa kirdun. Sapa wong ora ndek wiridan, wong iki kaya kethek Pak. Jadi man lam yakun lahu jadi wirid, sapa wong ora ndek wirid, wong iki kaya kirdun, kirit kaya kedai bar sholat pencing, bar sholat pencing sing sunah ki harus bar sholat ngalih kalau ngatasi wong ngeten iki ya Allah wis antum selamat ya kan lebih ya terus diomongi wis ra kena lho Pak iki lan jenengan Pak sepuh-sepuh di wiridan sing di istiqomah nih. Kalau niku ngijazah jenengan iki diamali tenan pura aku ya mbok. Selawat niku lho Pak, selawat lek bengi ga iso maca wacanen bar subuh diwaca lengkap. Niku lho mangke sing ngurung duwe baleni neh. Ditenono wis setahun kok warite urung teko wis pindah guru. Lha ngene sing isin kula lho Pak. Begus suwe sik pahan cetera munggah-munggah lha kok. Ya ora tenek peningkatan titik pobe ngono. Dadi istiqomah ni paling mboten nek Hizib Nasor angel ngaten niki mohon sing selawat. Ngaten lah. Mangke niku nyuwun sewu pengurus sampean wiridane di fotokopine male. Diapal nih, mangke ra setahun dites Pak, setahun sito. Tuman yang betul ngatan, memang kudu dipaksa. Dipaksa, selawat minimal ping sewu niku Pak. Wong kula sing kiai mau maca selawat terus ajik ping sewu lho Pak sedina. Jenengan kiai ora. Ngono iki yo kadang-kadang wis lare pon nyambut gawe lho. Lah niki lho sing ngarani ngoten. Jadi jangan pernah mengatakan nyuwun sewu. Jadi cara jenengan nyuwun sewu Pak. Jadi kesempatan menika niku ditunggu napa digoleki Pak? Ayo, sing bener di, ditunggu apa digoleki? Tapi jenengan kula takoni, Pak, kok sakniki gak ngaji, Pak? Pak, mboten enten wekdal. Berarti kamu mencari kesempatan atau menunggu kesempatan Pak? Pak saniki kok gak nanti ngaos? Jawabannya beribad. Jawabannya buat nenten wekdal saniki kulo. Lah nopo? Itu kok repot kulo tadi. Itu berarti jenengan menunggu kesempatan. Menunggu kesempatan itu harus dicari. Sekali Allah memberikan kesempatan, ojo sampai mbok abaikan Pak. Duh. Hilang kasih Allah lepon maringi tira tinggi. Jumun nah, jumun. Mulane kadang-kadang enten raos prihatin. Nyapa sak niki gak nate silaturahim. Alasane ngaten.
ngeritne wedhus, ngeritne sapi, koten duwe anak cilik, sing ngene sing ngono. Karena jenengan sampun membatasi diri, saya sudah tidak bisa bergerak karena aku repot ngarit, aku repot ngopeni anak, aku repot ngurusi iki ngurusi iku. Tapi lek panjenengan memaksa, aku kudu ngaji. Walaupun keadaan bagaimana, kesempatan itu akan dikasih oleh Allah. Waktu jenengan itu dados sing dadi barokah. Yo iso ngarit, yo iso ngupeni anak, yo bojo, yo iso budal ngaji, yo iso wiridan. Mulane kula syukur nang ngene Gusti Allah sanget napa? Aku yo iso nang sawah, yo iso wiridan, aku yo iso mulak, aku iso guyon karo bojo, yo iso mikirne anak. Yo iso mikirne umat. Yo iso mikirne perjuangan. Bahkan wedhus aja iso tak pikir, Pak ya. Jenengan mur ngramut wedhus siji lho, ngaji murah. Bojo iso sampai kelindran. Kata mboten Pak ngeten iki. Sampai silaturahim wis ora sempat. Lan saat ini kula alhamdulillah kula ngejak kali bujuk kula kula jak longgar ede silaturahim mereka mubeng ngaten ngelak kula medal tak niati pisan silaturahim ujute kita tinggal silaturahim kula kula medal sedinten utawa rong dinten kula silaturahim ujute pondok ya jek utuh mengko tak tinggal rong dino ora kok digondol keyong yo ora kok mundak piye yo orang yo biasa mawon ya. Mulane kadang-kadang ketika kula jenengan sedaya merasa kesempatan itu kok disempitkan oleh Allah, ngerti yo berarti itu ciri-ciri panjenengan sudah tidak dikasih rahmat oleh Allah. Naudzubillah. Ojo pisan-pisan, Pak. Ketika sambut diparing kesempatan laksanakan. Nyata. Kulo ngaji lah mboten dangu to jajane. Ngoten kulo iso kadang-kadang nu mikir, "Teh, ruwe petaku numan." Mau cara jenengan lenggah-lenggah ten dalem jam 7 sampai setengah 09.30 niku ala-ala. Telung rokokan entek wis sampe. Niku ngaji wis oleh wiridan, wis oleh ngaji, wis oleh wis ono. Dan niki jenenge mutemut, Mas. Ya nemu temu wis to pokoke napa sing dados rutinitas sing sampun jenengan dados ni rutinitas aja pisan-pisan ditinggal cara ditinggal pisan mawon ditobati astagfirullahaladzim aku winginane kok ora iso budhal ngaji ya Allah nangis ngene Gusti Allah ketika panjenengan satu hari tidak bisa melaksanakan zikir panjenengan wiridan panjenengan aja mbok anggap biasa jenengan langsung istighfar ngene Gusti Allah astagfirullahaladzim ya Allah nyun pangapunten kula Gusti ketika kula niku pundi ngene silaturahim ten ngene pundi wiridan kula kececer ya wis ten dalan kula istighfari astagfirullahaladzim kadang kisah sakit kula wiridan mbuh neng dalan napa kula niku sak ngen-ngen ten pundi kula waca sing penting nggih tapi nggih kula taubati. Mulane ben tetep nyuwun sewu. Ngaten warid sing diparingi Gusti Allah niku ben tetep diparing ning kalih Allah ning ngene atine awake dhewe. Ngaten lho. Mulane makini iki efekipun warid menika ngoten lho. Dadi efekipun warid awake dhewe iso dadi napa? Trengginas taat ning ngene Gusti Allah. Kebiasaan-kebiasaan jelek tenggene awake dhewe niku terhilangkan. Kebiasaan elek ilang, Pak. Wis semuanya kebiasaan elek sing jenengan rumangsane. Bahkan kadang-kadang awake dhewe ora rumangsa elek pun itu jadi ilang. Niku wau nesu malih nyun saya dadi sabar. Ngaten. Lek rata-rata wong niku
sifat elek manusia niku bakhil napa luman? Cetil napa luman? Nah, niki lek mangke warite teko, ya ora kok luman keloman mboten ya biasa. Dadi nyuwun sewu, ukuran luman niku mboten ukuran sugih utawa melarat. Lah ndang mung sugih mlegedu nyuwun sewu. Duwite niku ora kena di meter li mboten kenging, Pak. Wong sabi paribasane. Tapi lek kali Gusti Allah mboten dituntun kali hidayah. Ya mboten saged. Ngerokok iso njumuk nggone kancane kok, Pak. Lho niku lak ya nggih ta. Dan jenengan sing ra duwe mawon lho rokok iso ngelung ne kancane, rokok Kang. Mungko golek rokok sedina majul niku wae. Ci iso tawa rokok nang ngene kancane. Kerenten ya titik-titik enek warite, Pak. Lah, mulane niki dipun terus nih, Pak. Siji kuncine warit niku diukur saka wirid. Aja sampe ngendhek wirid. Nek jenengan sampun belajar wirid, mama aku kudu maca la ilaha illallah ping 100 terus. Ping 5000 terus. Masuk bergunung sewu gunung meledos ya tetap zikir Allah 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 Allah. Sing abot niku istiqomah, Mas. Mulane jenengan lek pelajaran aja abot-abot. Ngoten lho. Sing enteng tapi ben iso terus. Karena napa? Gusti Allah sing seneng niku sing diseneng Gusti Allah. Ibadah niku ibadah sing terus, Pak. Ora kok ujug-ujug sing akeh. Tapi bar mandek. Niku lho nek belajari santri-santri terus aja oke-oke. Sak ruku, rong ruku, sing penting istiqomah. Iku lho didemeni Gusti Allah. Daripada awakmu sedina khatam berong tahun ora terus. Nggih kula sak kalir kula sedinten kula maca minimal kula nggih tetep maca Al-Qur'an niku nggih tetep alhamdulillah. Gusti Allah tasik nang dening kula sing iso ndres Qur'an. Raketang mbuh pinten puluh ayat niku tetep mbuh pinten pojok niku mesti kula waos Al-Qur'an. Ji iso wiridan, ji iso maca Al-Qur'an, ji iso mulang. Ngaten si iso ngeloni bojone lho nikmat to Pak. Si iso guyon karo anake. Si iso guyon karo jenengan ya. Masyaallah nikmat sing ageng sangat Pak. Lah ning ngeten iki jenengan suwun aja mbok enteni mawon. Suwunen. Sampai teko awake dhewe saged ngraosne. Warit menika dumugi den manahe awake dhewe kaya dene Imam Nyuwun Sewu Fudhel bin Iyad menika langsung sepuntan dados kados mekaten. Kan kadah kan cerita-cerita seorang perampok jadi wali ngoten niku kan kadah. Dadi begengge iso dadi wali ngono iki enten. Lho wis pun jenah mawon wong Madiun. Jadi mengatakan lah mulanya Gusti Allah mari jadi efek saking warin termasuk wallahi anzala sakinah fi qulubil mu'minin liyazdadu imana ma imani. Jadi Gusti Allah mari ngatakan niku warin niku supaya atine awake dhewe saged tenang ngatakan. Akhirnya le hati ini tenang, imannya awet di soyo, soyo mancap, soyo jeru, soyo yakin, ibadah nenggini Gusti Allah ku soyo yakin, soyo yakin, ngaji soyo yakin, soyo mantep, nyawang guru soyo yakin, lah dan ora kok nyawang guru soyo suwi soyo ragu, lah biasanya ngoten.
krono suwi serawung karo gurune ngoten niku wis ngerti sifat basyare gurune angga ala bae guruku ya wong bae ngono ya ya padha karo aku akhire keyakinannya menjadi luntur. Disitulah letak nyuwun sewu Allah akan mencabut nyuwun sewu rahmatnya. Na'udhu hati-hati lo ya. Nah ini kula niku kapan mirsani guru kula? Kula sakit mirsani kapan saya melihat guru saya sebagai seorang manusia? Kapan guru saya lihat sebagai seorang guru mursyid yang menuntun diri saya? Kalau sakit, beda ini sakit, Pak. Pada saat guyon awor kali guru kiai kula, iki kiai ku dadi manusa iki. Pada saat kiai kula dawuh ngeten-ngeten, iki kiai ku dadi mursyidku yang menuntun saya. Sakit itu bisa dipun persani diraos nih. Lek iku muridé landhep. Nek muridé rada gablu. Iki dadi ning ngoten menika. Ngoten lho. Dadi saya suwe saya begurune tapi ora saya yakin tapi malah saya ragu. Naudzu billah. Niki lho, akhiripun warid niku mboten teko-teko Pak akhiripun. Ngeten mulanipun belajar ngeten ukurane warid sangka wirid mulane jenengan kula weling ngeten sing rung duwe wiridan ndang nyuwun ngeten nyuwun nenggene pengurus mai kula ijazahi ngeten sing selawat napa kula ijazahi sing khizib nasore ngeten wis kaya napa niku jenengan waos ngeten dadi cara ibarate wong wirid niku wong nandur Pak. Nandur niku jenengan openi tanduran jenengan sampai tanduran niku woh. Lek urung woh aja mandek lek jenengan ngopeni. Masih wis woh ya tetep kudu diopen, openi. Woh wis ben saya dadi. Lah. Niku berarti wiridan niku mboten menika. Makin lek enten tiyang sepak koyo jenengan wong ahli zikir ahli wiridan benten kok Pak coyone niku benten. Dalam jenengan kok sering jenengan ya wiridan minimal duka wiridan jenengan jam pinten minimal wiridan-wiridan tertentu jenengan lampai ten jero dalam jenengan nang kamar wiridan dhewe dadi enek wiridan-wiridan tertentu ngibadah-ngibadah tertentu ojo di seleh masjid ojo di dalam musola dalam omahmu. Ngaten, mangke insya Allah mboten saged diraosne seketika mboten saged. 5 tahun 10 tahun yang akan datang sing nom-nom kula sing ahli wiridan 10 tahun awakmu munduh bakale. Allahumma tapi sakniki ora ndamu mulai mbok tanduri. Engko 20 tahun lagi nandur tuwek wis sak. Mulanya saya kintang nandura sing cinom nom, lah sing sepuh jadi tanduri ya, mbak mana kena diunduh karo putu nih, ya ngoten pak ya, ya cik mending sih duit tanduran gitu putu, ngoten no. Nah niki kulo weling saya itu wiridane dijogo, sing urung duwe ndang nyuwun, ojo sampai wiridan ora digulok nih. Kok nemu neng YouTube ngoten-ngoten oleh pak. Nang gone Google ora oleh. Keten lho iki lho sing kena jenengan demek niki lho wong iki. Nah, jenengan demek kula niki jenengan demek wiridan nopo sing jenengan suwun tak wehi. Aku duwe sanad guru mikir nopo mawon sing mungkin jenengan bur. Kala, mane mangke lek enten nopo-nopo ben saged nyambung. Tur eneng sing tanggung jawab. Ojo jalan pintas langsung gede kanjeng Nabi oh salah jenengan malahan mulanya bukti ini pun gampang Pak nyapa tawa ide kudunduwe guru nyapa kok orang langsung ngegini Rasulullah
jenengan napa mboten sadar jenengan bendina maca Fatihah. Maca Fatihah niku nang ayat sing keri niku unine ngeten ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Amin. Siratal ladzina an'amta niku sinten dalane sinten, Pak? Dadi siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dadi dalane wong-wong sing panjenengan paringi nikmat. Lah wong-wong sing diparingi nikmat kali Gusti Allah niku sinten sing paling diparingi nikmat? Ya para wali, para ulama-ulama menika. Niki lak dige dalil. Nyapa ora kudu langsung ngene Kanjeng Nabi. Nyapa ten mriku langsung mboten disebut sirata, sirata nabi mboten ngoten. Nyapa dalane wong-wong sing saleh ngoten mawon. Muga-muga awake dhewe diparingi dalan dalane wong saleh. Lah wong saleh niku sinten lho mboten para ulama. Sing paling kenceng lah ngoten. Mulane nyapa istilahe ora usah kudu langsung nenggene Rasulullah. Jenengan nurut dalane wong saleh mawon selamat, Pak. Jarane kula matur ngene, kok jangan kan jenengan nirokne Kanjeng Nabi ngono. Mun nirokne kiai ora kuat wae. Gimana mboten, Pak? Mulane rojok kelincipen, Pak. Kok jenengan arep nirokne Kanjeng Nabi ngoten. Nirokne aku ora iso. Ayo mun sing ngacung sing iso. Lah kok ten mawon. Nirokne kula mon mboten saged to. Gawae. Sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok kemayaman terokne kiaimu ya. Ngoten mawon wae. Insyaallah lha jenengan derek kiai, derek guru, derek wong saleh niku wis mesti nyambung ning gene Rasulullah. Kan ngono wae nek wong saleh ora nyambung Rasulullah mboten wonten, Pak. Lha nek siratal ladzina an'amta 'alaihi ora ghairil maghdubi 'alaihi ora dalane wong sing dibendoni. Lha dalane wong dibendoni niku sinten ya wong elek-elek. Niku dalile nyapa ora langsung ngurangi ning Kanjeng Nabi. Ning Quran mau disebut nih dalane wong sing diparingi nikmat kok. Kan ngoten, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Lah, siratal mustaqim menika diterusne siratal ladzina an'amta 'alaihi. Mungkin dia tidak mau terjemah mau. Lalu ojo kok kewanen-wanen ngoten. Aku pengen nirokne Kanjeng Nabi. Ayo lu jadi Kanjeng Nabi ngoten. Niku dalil lelah jenengan pengen ngoten nyapa kudu duwe guru, nyapa kudu ilmu niku diparingi sanat. Ngoten lah penyambung. Ngoten lah nyambung neng ini Rasulullah mboten saged jeneng arep pintas ngoten emange awake dhewe niku sinten iki mugi kalian pengaosan menika manah kula njenengan sedaya mulai bergetar pengin belajar wirid ngoten ngistiqomahne wiridan rakitang buh paribasan njenengan maca kulu setiap bar salat ping pitu nopo ping patang puluh siji nopo ping binten sing penting istiqomah jenengan iso wiridan maca Al-Qur'an deres monggo gak popo jenengan pengin wiridan kapan bar salat ngeten monggo ngapa sing penting nopo wiridan iku bentuke nopo kemawon sing penting diistiqomahne tur digurokne mboten kedaking kula sing penting enek gurune sing tanggung jawab. Al-Fatihah.
Rabbi fangfana bi barakatihim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.